Penggemar sepuh ki apik, coba telaten gampang diapusi no. Lah pripun to, Kung? Oh, wong isine mung keal-keol tok kok. Iya. Heeh. Ya nduk, Natian wujud temong peksi wong bagus antap narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu oh Mas Gareng Semarang coba kaya apa? Yo dikurmati nganggo warung pojok, Cok. Yuk, dados. Alhamdulillah, adate menawi wonten segmen goro-goro ngeten iki tempat kanggo memperkenalkan para waranggana. Mila Mas Gareng jenengan mang bantu kula, mang ewangi kula waranggana sing cacahe 1 2 3 4 5 6 7 mugi-mugi Pak Sutikna pikantuk pitulungan saking Gusti Nganyipta jagat. Amin. Amin. Naras niki mumpung tasih dipun tenggani piyai kathah. Ini kurang satu yang kayak mau ngarani Mas. Napa? Ini bukan saja penikmat dan pengamat tapi juga calon penanggap wayang. Amin. Ya Rabbal alamin. Iki bengi iki bar nyambut gawe ning kene mulih teko ngomah aku rawani cerita aku tuh. Loh sebabe? Terus terang iki poma aku cerita sing nanggap iki juragan bakso wong sak omah geger. Baksone ndi? Mergo aku sak omah iki kabeh penggemar bakso, Mas. Kula sampun pikantuk dawuh saking Pak Sutikna. Nggih. Panjenengan sak wanci-wanci sewaktu-waktu kapan saja yen ngersake bakso bakal diparingi gratis sak warke. Watone jenengan kersa tindak ana ing Tangerang. Kok kowe iki ngejak tombok kok ajak-ajak to kowe? Loh, kapan ta wae dhewe iso silaturahim? Nggih, ngene lho, ngene ning ragate bakso karo transporte ning Tangerang iki akeh transporte. Aja diitung materi lho Mas Gareng. Diniati silaturahim yen ikhlas lahir batin mesti ditampa kanthi renaning penggale karo Pak Sutikna ning Tangerang, otomatis dadi catetan. Salah satu seniman yang mau datang ke Tangerang adalah Pak Gareng Sumarbagyo. Insyaallah aku yen duwe gawe meneh, nyatane anakku sik telu sok ngundang Pak Sumarbagyo tok tanpa wayangan. Terus ning kono kon ngopo? Hah? Ning kono kon ngopo? Terus kon nawake bakso ngono. Oh iya. Yo kan. Jeneng kula goleke kanca, iki anak wedok iki. Wis padha mangan to iki cah. Wis do mangan to? Sing ndi? Nggih. Ya genduk Umi dhisik, Umi. Ayo. Umi. Iki penggemare ning kene ya akeh lho Pak Gareng. Umi iki to? Heeh. Oh. Mau wis akeh sing ngejak foto. Ayo.
Umi Hafifah pundi Umi Hafifah. Kene ngadeg nduk, kene gen cetha niki Umi. Wah, aku anggar nyawang Umi ngene iki ketok ten tuwek aku. Lah mbiyen gawene nonton ning pinggir gong cilik mringkil lho, saiki kok wis dadi sinden wis tuwek aku ya. Iya no. Mong yo wis putu apa arep putu dinane? Meh wae. Meh putu, alhamdulillah. Meh putu. Alhamdulillah. Sapa ngarani buyut? Putu wae ora kok yut lho. Wah, jan nuwek. Ora buyut. Apa? Buyuten. Ah, Dek, Umi, iki kowe dinteni penggemarmu sing mirsani wayang kepengin ngrungokke suaramu. Nggih. Ning sing halus. Nggih, Kong. Aja alamate ngono geber suaramu. Iya. Sing halus jajal suaramu sing halus kok ngopo. Ya Aduh. Dhewe terusan ora. Umi Hafifah, wis suwi lho nduk ora nembang Pudang Kuning tenan. Nggih. Ya akeh para penggemarmu. Umi lama enggak nembang Pudang Kuning. Ayo, iki wujud ana gitu. Tapi penggemar kula sepuh-sepuh kok, Pak. Loh. Piyai sepuh ki malah telaten. Telaten. Tur ya bertanggung jawab. Dungane iki mandi. Penggemar sepuh ki apik, kejaba telaten gampang diapusi no. Lah pripun to, Kong? Oh, wong isine mung keal-keol tok kok. Iya. Heeh. Ya nduk, Natian wujud temong peksi Suara ngentekke bakso sak gerobak. Golek isi podang jana mula ya bener pangandikane para netizen penggemari Umi bareng saya gedhe iki suarane saya dadi wajahe saya menarik awake saya dadi yen dunia tontonan ngono kemedol leres mula mau digawane payung nggih dodolan kae to payung gede abang mau aku tak go kena angin meh kabur Mas iya kaya parasit deh ayo gede ya wah dadi bocah iki ibu bunga nyanding bisa kalau iso nyanding bisa iki ngopo? Nyangking kok Mas. Nyangking. Masamu eber apa bocah iki? Nyanding. Nyanding bisa dadi Mboten Sri Uning, Podang Kuning. Oh iya. Pancen bawane padha le Asmarandana. Ya tibane padha ningi kok. Ha iya. Monggo Ratu Podang Kuning Umi Hafifah. Ya, Nduk. esok awan
ning omah wisan. Mulai panas. Wis do turun, wis do turun. Iya. Nggih, lah niki mumpung pun sami panas ngersake lagu napa? Non Sri Uning. Ngono sing ngersake Sri Uning. Tak kira lek apa. Pun nggih, Pak. Oke, matur nuwun, Pak. Lah iki biasane diwiwiti saka piyai siji ngene iki terus piyai loro lah ya ta. Iya. Bar loro ki ya kan napa? Kalau gelo. Sesideman kali gelo. Mergo sesideman mergo demenan terus gelo nggih Pak nggih. Gubuk asmara sesideman gelo.
Wis sak lagu 100 sah. Sesideman gelo apa mau meneh? Apa mau? Mau enek sing ngersake Sri Uning, Sesideman, Gelo. Terus nomole Pak Parine Gubuk Asmara. Mbok Kemil bengi iki. Nih Mas, matur. Lintang Asmara. Nah, nggih. Lintang Asmara entuk, Lintang Aswajik ya entuk. Yo Sri Uning padha nggih. Sik iki perlu dibatasi Pak Gareng. Apa? Lek kabeh pamundhut dipinangkani, engko aku kentekan wektu. Ah terus keparenge nomor. Tambah loro neh bar kuwi wis. Saniki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nang. Nang. Apa, Nang? Ayo Nang. Oke, jos. Karo sapa iki? Ayo. Mas Taslim, Mas. Lim, ayo Lim. Asmara. Lintang Asmara. Iki duet iki, ayo. Karyane sinten iki? Karyane sinten iki? Mas Durwendo. Wah, putra saking Araka Mas Tantut Sutanto. Oh iki. Weh, dian. Mula ingkang nyuwanten kakung menika ugi rombongan saking Gapero. Kasihku. Apik lek iki, engko tak nyonto ayo. Coba dicoba sik dites sik ayo. Wong ayu coba sik sepira. Mergo kuwi sing nggen abot iki nggen kono kuwi Pak Gak. Ayo. Mas Taslim aja Mas. Sepira Mas? Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Sik, ora diunggahne iki piye? Kaya aku ndingin no. Kuwi jenenge mensiasati ceng. Ora iso kuwi. Original. Yen munggah ya munggah. Kok padune ra gelem rekoso. Ayo. Ayo. Kok terus didongke. Ayo. Ayo. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Susah jroning atiku. Kuat lho. Aku ora kuat ya. Piye iki? Yo, Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Kuat aku, kuat. Iso Taslim iso. Taslim iso ayo. Wedoke. Ayo, Nang. Wong bagus antap narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh. Jos iki, kompak iki. Jos, lek ra ditesek kok ora kuat iki lho. Ayo. Ah, sini. Sini. Coba Pak Gareng. Wong ayu Pak Gareng. Wong ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, asyik. Wong ayu. Coba palane kok. Tresnamu kinarya tamba susah ning atiku. Kuat iki. Aku le. Elak. Ya kono terusno. Iya. Jos, lek dicek ngene iki ora bakal nyemelangi. Nggih, sae. Nggih. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara duet Mas Taslim dan Winong Nawangsih. Oh iya.
ceritane iki sinden-sindeni do kaul. Mergo petukne sik bar bodho. Ayo biar meninggalkan kesan. Meninggalkan jejak. Iya. Luar biasa elok tenan iki. Gayeng pokoke gayeng iki. Bar kuwi lintang asmara. Oke. Sampun. Nggih. Oke. Ngaten. Aku kok Sriuning kok. Sriuning aku tak nyuwun karo Mbak Tutik ayo Tik. Ayo. Tak golekne piyayi sing kaya Sriuning. Nah. Iki ora Sriuning, Sri Gumoh. Ayo Tut, kene Tut. Ayo. Nggih, Sriuning Pak nggih. Oke. Kene sayang. Pasukan sabon siapa? Sragek nunon apa? Ayo Sriuning langsung jaya. Tak tung tak kedung tunggong. Ya ta, wis rada anget iki ayo. Sumuk. Ayo.
Tuti karo sing ngendang kompak pisan. Kompak pokoke sak polahe Mbak Tuti dikendangi karo sing ngendang.